Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Thumma ila jami' ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal awliya'i wasyuhada'i was sholihin wa tabi'in wa tabi'i tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin, khususan ila sultanil auliya Syabdul Qadir Al-Jilani wa thumma ila hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa thumma ila jami'i awliya tis'afi tanah Jawi wa thumma ila jami'i muassis jami'ah Nahdlatul Ulama. Syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pripun, ada kendala streaming? Mboten ada, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hari ini kita masuk ke bab selanjutnya nggih. Jadi kalau kemarin niku kita sudah membahas tentang bagaimana adabnya muallim dan muta'alim. Kemudian sudah membahas tentang hukukul qorobati dan kemarin itu hukukul waliden ya. Hari ini kita membahas tentang hukukul jiran dan juga adabul muasyarah. Clear Mas ya? Sudah pas nggih. Alhamdulillah. Sampun ketemu kitabnya? Bismillahirrahmanirrahim. Hukukul jirani. Hukukul jirani utawi iki iku pira-pira hak-hake pira-pira tangga. Jadi bab yang selanjutnya ini kita membahas tentang hak-haknya para tetangga yang ada di sekitar kita. Jadi dhewe iki dadi wong Islam, awake dhewe dadi wong sing beriman kuwi kudune piye? Awake dhewe niku memperlakukan tetangga kita. Nggih. Memperlakukan orang-orang yang tinggal dekat dengan rumah kita. Kula lanjutkan pembahasannya. Al-jaru utawi aran tangga iku man wong jawarot kang nyandingi apa daruhu omaiman daro kaing omah ira. Jadi menurut kitab Taisirul Kholaq niki bahwasanya tetangga itu adalah orang-orang yang tinggal dekat dengan rumah tangpuluh daron omae min kulli janibin saking saben-saben arah. Jadi menurut kitab niki bahwa yang dinamakan tetangga itu adalah orang yang tinggal di dekat rumah kita yang arah-arahnya itu adalah berjumlah 40 rumah dari segala penjuru. Jadi dari arah depan, belakang, samping kanan, kiri 40 rumah itu adalah termasuk tetangga kita. Walahu lan iku tetep keduwe jar alaika ing atase sira hukukun utawi pira-pira hak. Jadi tetangga itu juga mempunyai hak yang dilakukan atas kita. Ya awake dhewe niku ya kudu memperlakukan tetangga kita itu dengan sesuatu sing yang intinya adalah memenuhi hak-hak mereka sebagai tetangga kita nih, nggih. Iku minha setengah saking pira-pira hake tetangga tetangga niku wau.
Ang tabda'ahu utawi yen to ngawiti sira ing ingsan bisalami kelawan uluk salam. Jadi maksudnya pripun? Ketika kita itu bertetangga, tetangga kita itu punya hak. Ketika kita berjumpa di depan rumah misalkan, atau berjumpa di jalan, atau berjumpa dimanapun, sebetulnya ya bukan hanya untuk tetangga saja ya, untuk siapapun. Ya, apalagi sesama orang Islam, maka tabda'ahu bisalam. Kita itu memulai dengan mengucap salam. Nah ini bagus dong ya. Jadi awake dhewe iki berusaha untuk memulai menyapa tetangga kita atau siapapun yang kita kenal itu dengan salam, itu alangkah alangkah rukunnya gitu lek didelok ya. Jadi alangkah baiknya kita itu sebagai sesama umat manusia itu ketika saling beruluk salam, kemudian saling menanyakan kabar kepada siapapun gitu. Nih lek kabeh dilakoni ngene iki saya yakin sing jenenge wong ruwet, wong kisruh ora bakal enek. Wong konflik, wong satru, wong musuh-musuhan iki insyaallah ora bakal enek. Lah piye wong setiap arepe satru uluk salam, takon-takonan kabar. Kan gak sida satru malian ya. Wa angtasna lan yen to agawe sira ma'ahu sartane jer al ma'rufa ing kebagusan. Jadi kita itu napa? Jadi hak-haknya tetangga itu selain kita mengucapkan salam terlebih dahulu, kemudian kita juga berusaha untuk berbuat baik kepada mereka. Berbuat baik maksudnya pripun? Ya aja sampai dhewe niku punya etikat, punya perilaku, punya ucapan, punya perbuatan yang intinya itu gawe golone tonggo, yang membuat tetangga kita itu justru tidak nyaman atas keberadaan kita. Nah ini yang harus kita hindari, makanya harus tasna'u ma'ahu bil ma'ruf. Jadi harus menyerawungi atau bergaul dengan tetangga, seserawungan dengan tonggo itu harus dengan ma'ruf, dengan kebaikan. Wa ayyukafi'ahu lan yento ngimbangi sira ing jer ya ala ma'rufihi ing atase kebagusane jer. Idza bada'aka tatkala ngawiti sapa jer ing sira bihi kelawan ma'ruf. Jadi maksudnya pripun? Awake dhewe niku ya kudu ngimbangi. Ngimbangi maksudnya pripun? Kudu bales ketika tonggone awake dhewe itu berbuat baik terlebih dahulu kepada kita. Misale lek usum poso ngeten iki tonggone dhewe terus masak masakan sing enak-enak, terus kok ndilalah awake dhewe diteri masakan yang enak niku wau. Lah ngono niku dhewe kudu ngimbangi ketika kita niku juga kebetulan kalih Gusti Allah diparingi rezeki yang yang kathah, yang banyak. Kemudian kita itu paribasane memasak masakan yang enak-enak. Ya kita itu yo ngimbangi lek dhewe iki rumangsa tau dikeki tangga, dhewe yo kudu genten ngepiki tangga, ngekeki tangga. Lah niki ngimbangi niku ngoten niku, Pak. Terus lek kulinane awake dhewe niki disopo aruh dhisik karo tangga. Nek awake dhewe ya aja sok jual mahal. Kadang kala ya dhewe ndisiki sapa aruh dhewe, kadang kala ya ndisiki salam. Kuwi jenenge ngimbangi. Ngoten nggih. Wa ang tu'atiya lan yen to nekani sira malahu ing perkara kang manfaat keduwe jer alaika melarat ing atase sira minal hukuki nyatane pira-pira hak almaliyati kang bangsa arta. Jadi awake dhewe niku lek pomo anak tanggane sing sekirane butuh bantuan, terus dhewe iki sekirane duwe tanggane dhewe iki paribasan wong melarat banget, melarat rat jen ra duwe napa-napa niku paribasane iki. Terus paribasane arepe mangane angel ora iso tuku beras. Padahal
ngapunten kalau sasi poso ngeten iki adewe paribasan buka sing biasane jangan adewe ora seneng pas wayah buka adewe kan ya demen paribasan blendrang kates ngono lho biasane adewe kan nganyi-nganyi lho. Ya lah blendrang kates lek dina biasa. Tapi lek pas poso iki nikmat luar biasa. Terus nek tanggane adewe iki melarat. Ora iso tuku beras, ora iso maem, ora iso pokoknya tidak bisa mencukupi kebutuhannya hanya untuk sekedar berbuka. Dan ini semelarat tenan nggih. Maka kita selama kita itu mampu dan punya harta atau arto niku wau, kita membantunya. Bukan hanya sekedar niku mawon. Misalnya tanggane adewe wis butuh tenan terus adewe iki yo duwe. Kita wajib untuk membantu. Wa ang ta'udahu lan yento nili sira ing jer. Idza maridho tatkalane lara sapa jer. Nih. Jadi awake dhewe niku lek enek tanggane sing lara misale. Kuwi yo kadang kala yo ora kadang kala yo kudu niliki wong jenenge tangga. Adewe iki kenal gitu. Adewe iki tetanggan. Ketika tangga niku sakit, paribasan kok sampai nang rumah sakit nginep berhari-hari ngoten niku. Aja to kok sampai di rumah sakit wis lara paribasane biasane jamaah ki pirang-pirang dina ora tau ketok paribasane kan mesti nakokne to nggih. Lha nakokne ngono kuwi lek terus awake dhewe niku krungu misale tanggane dhewe niku posisine lara, gerah sakit niku monggo awake dhewe niku ya napa? Tak udahu niku lho. Napa? Nilii niku ora kok nilii terus di sunes nilii sing anu niku sunes. Pasti napa menjenguk. Bahasane menjenguk. Senajan to ora nggawa apa-apa nakone kabar. Niku wis oleh kan ganjaran. Wa tuhane ahu lan ngayu bagya sira ing jer. Idza farihatat kalane bungah sapa jer. Nggih. Jadi ngayu bagya iki maksude piye awake dhewe melu merasa bahagia. Awake dhewe iki melu napa? Melu bungah, melu seneng ketika tanggane awake dhewe itu memperoleh kebahagiaan. Tanggane dhewe iso tuku montor anyar. Ngono ki ya aja sampe dhewe iki iri dengki, wah kae terus duwe sifat suudon, wah jananu kayak ngingu tuyul dan seterusnya. Mosok nyambut gawe gur trimo kaya ngono terus iso tuku montor, iso tuku mobil, iso ngrame omah dan seterusnya. Kita ada dua kemungkinan lek ra entuk warisan ngingu tuyul. Ini kan sifat-sifat suudon to ngoten nggih. Jadi bagi kita adalah ketika tetangga niku punya suatu kebahagiaan dhewe iki ya kudu seneng. Seneng atas apa yang menyebabkan tetangga kita itu bahagia. Watu aziatu. Lan yen to ngarem-ngarem sira ing jer. Idza usibatat kalane den. Apa iki? Tetkalane den coba sapa jer. Maksudnya ngarem-ngarem ya aja terus lek nek tanggane dhewe iki terus kena musibah omahe kobongan terus dhewe iki bahagia keplok-keplok tertawa bebas. Tertawa bahagia rasakno ha. Lekmu lumpuk-lumpuk bondomu saiki ilang mergo omahmu kobongan terus dhewe seneng dengan musibah tetangga kita niku mboten par. Jadi seneng terhadap kebahagiaan tetangga itu yo harus kita ikut seneng. Tapi lek enek musibah enek sedih to nggo ini dhewe kudu melu bela sungkawa ya kudu melu merasakan apa yang tetangga kita rasakan. Wa alla tata'ammada lan yen to ora nejo sapa sira anadzara ing ningali ila nisaihi maring pira-pira wadone jer walau kuna senajan ana sapa nisa iku khodaman minangka pelayan lahu kedue jer awake dhewe iki ya ora oleh misale tanggane awake dhewe iki duwe bojo wayu wis pokoke ayu menor moblong-moblong skincare rego
3 juta. Malah kan malah glowing rupane. Gilap nek kena lampu malah kinclong. Bahasane sakniki napa glowing ngoten lho nggih. Makanya ketika tanggane adewe duwe bojo ayu ngoten adewe iki ora oleh mripate celilian terus lambene awake dhewe terus ngrasani wah delok anu kayak bojone sikae. Kira-kira karo anu ki ditukokne wedak sing model piye. Akhire malah adewe ki ujung-ujunge malah gibah. Malih rasan. Utawa tanggane adewe duwe bojo ayu terus awake dhewe iki celilian seolah-olah adewe iki meri, adewe iki dengki terus adewe pengen karo bojone tanggane ya ora oleh. Kuwi jenenge apa? Pagar makan tanaman. Apa bahasa istilahnya. Jadi meri karo bojone tanggane ya golek dhewe ya. Nah, wong wedok nang Jaba iki ya ayu sik akeh wong bojone tanggane kok dilirik. Walaupun itu sekedar hanya pelayannya. Jadi tanggane awake dhewe iki duwe napa pelayan ini misalnya pembantu dan pembantu itu adalah seorang wanita. Awake dhewe ora oleh apa mengusik mengkomen yang tidak lagi jangankan kok bojone lho ya pembantu saja awake dhewe ora oleh wa angtasturo lan yento nutupi sira auratihi ing pira-pira celane insan. Jadi awake dhewe kudu nutupi aibe tanggane awake dhewe ora oleh tanggane dhewe duwe aib terus diumbar rono-rono adewe dadi orang yang mempunyai mulut ember ngono apa lambe wedok paribasane ngoten lho. Nek tanggane obah titik ngono ke aibe diumbar-umbar rono-rono. Misale napa? Ngapunten tanggane adewe duwe anak terus anake iki ngapunten terus halim di luar nikah paribasane. Terus adewe ngumbar aib itu ke semua orang padahal itu adalah yang diumbar niku adalah tanggane adewe niku nggih mboten angsal. Niki lho tasturo aurati iki lho, tidak boleh mengumbar aib tetangga. Wa ang turoda lan yento ora nolak sapa sira. Anhu saking jer al makruha ing perkara kang den gedhingi. Wa ang taruda lan yento nolak sapa sira anhu saking jer al makruha ing perkara kang den gedhingi. Jadi adewe aja sampai membuat napa atau mendatangkan sesuatu yang tetangga kita itu benci terhadap kita. Atau tanggane adewe benci terhadap sesuatu terus awake dhewe iki ngundang-undang sesuatu yang dibenci oleh tetangga kita. Kuwi ora oleh. Contone tanggane adewe ra demen karo pitik. Nyawa ra demen karo pitik. Mergo pitik iki kadang nolek sembarangan. Terus adewe iki iseng nyobar jagung ning ngarepe empere tanggane akhirnya pitike meruyuk rono. Iki jane iseng to. Membuat apa sesuatu yang digedhingi tangga iki kan malah apa? Malah mara rono, iki ora oleh. Akhirnya pitike meruyuk ning empere tanggane terus padha nolek ning kono. Nah itu kan ya ndak oleh. Padahal tanggane adewe iki jelas adewe ngerti kalek karo pitik iku ya ora demen. Biqadri kelawan kodare matas tatiu oleh mampu sapa sira. Jadi adewe kudu nolak sesuatu sing digedhingi tangga sesuai dengan kemampuan kita. Wa ang tuqabilahu lan yento ngadepi sira ing jer bil basa sati kelawan ajere rai wal ihtirami lan den mulyaake. Adewe ketika menghadapi ngejak jagungan tangga apa ngejak omong-omongan tangga, ketemu tangga itu harus menunjukkan wajah yang apa? Ajrih, maksudnya ajrih piye maksudnya? Dengan wajah yang apa lah? Yang khidmat apa bayat khidmat. Maksudnya iki ora kok kemelinti ngono ora. Ora kok terus apa mluworok ngono ora, dengan wajah yang apa mengenakkan dipandang ngono artine. Wal ihtirami lan den mulyaake. Kemudian kita juga memuliakan tetangga
kita. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala was dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim jarahu. Mangkana utawi sapa wonge iku kana lamun ana sapa man iku yu'minu ngimanake sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina kiamat fal yukrim mongko becik mulyake sapa man jarahu ing tanggane man. Ini dawuh Kanjeng Nabi jelas. Dawuh pripun? Sapa wong kuwi sing iman karo Gusti Allah. Siapa orang yang beriman kepada Allah kemudian beriman kepada hari kiamat, maka hendaknya orang itu memuliakan yang namanya tetangga. Ini loh jelas nih dawuh Kanjeng Nabi, langsung pusat A1 iki infonya. Jadi lek peng apa, nah adewe iki pengen diakoni iman karo Gusti Allah, pengen diakoni iman karo dina kiamat, kudune adewe mulyakne sing jenenge tangga, ora oleh cengkre. Cengkre iki piye usil. Ya. Tanggane nandur kembang apik-apik bendina disirami adewe cengkre. Kembange disoki lenga tanah ya mati no. Misale. Kan kata ta wonten niku nggih. Tapi moga-moga sing hadir di sini ataupun yang menyimak di rumah mboten wonten. Tapi kasus-kasus seperti itu banyak. Kula lanjutaken bismillahirrahmanirrahim wa an Aisyata. Wa an Aisyah lan den riwayatake saking Siti Aisyah radhiyallahu anha muga ngridhani sapa Allahu Allah anha maring Siti Aisyah. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi mazala ora leren-leren sapa Jibril yusini wasiat sapa Jibril ing ingsun bil jari kelawan bagusi tangga hatta donangtu hingga nyono sapa ingsun annahu ing sak temene sayurisuhu ing sak temene jer iku bakal tampa warisan ing sapa jer. Dadi napa malaikat Jibril itu, ini menurut riwayatnya Siti Aisyah ya, Nabi itu pernah berkata bahwasanya malaikat Jibril itu ketika berwasiat kepadaku itu tidak henti-hentinya. Tidak henti-hentinya maksudnya berwasiat kepadaku tiada henti. Wasiatnya piye? Untuk membagusi tangga, berbuat baik kepada tetangga. Sampai kita itu mengira tanggane awake dhewe ki sok lek adewe mati bakal melu marisi bondone awake dhewe. Wong ki lek mati, sapa sing bakal marisi harta bendanya siapa? Anak keturunannya toh. Maka seseorang itu mencintai anak keturunannya gitu. Itu yo harus sama ketika orang itu mencintai tetangganya. Menurut hadis niki lho. Gitu. Jadi dari Kanjeng Nabi diwasiati malaikat Jibril bahwasanya Kanjeng Nabi itu diwasiati untuk berbuat baik kepada tetangga sampai seolah-olah pemikirannya Kanjeng Nabi itu bahwasanya tetangga itu akan mewarisi harta kita. Ngoten nggih. Dadi lek adewe berperilaku baik kepada keluarga, karena keluarga ki sok bakal nampa warisane awake dhewe iki ya kudune karo tangga ki seperti itu. Paham nggih? Paham nggih? Insyaallah paham. Kula lanjutaken sakniki adabul muasyarah. Niku sudah habis pembahasan tentang hukukul jiron, yaitu hak-haknya tetangga. Maka sekarang kula lanjutaken tentang adabul muasyarah. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul muasyarati utawi iki iku pira-pira tata kramane sesrawungan karo menungso. Nah ini. Makanya sing minggu kemarin saya ingatkan bahwa napa niku pembahasan hari ini adalah tentang muasyarah, adab-adabe pergaulan. Sesrawungan ki apa to? Pergaulan itu loh. Nggih, awake dhewe iki dadi makhluk sosial iki ora mungkin ben dina lek ndekem nang omah
dekem meneng kamar nggak mungkin. Kita jadi makhluk sosial itu otomatis kita pasti bergaul, kita pasti seserawung dengan sesama manusia. Mergo makhluk sosial ini pasti butuh dengan manusia yang lain, orang mungkin. Wong sampean mangan kuwi lho butuh dengan manusia yang lain. Sampean makan nasi itu butuh sapa? Petani. Sampean apa namanya? Paribasannya menuntut ilmu, haus akan ilmu itu. Butuh sapa? Guru, ustadz. Sampean apa? Oh, salah satu itu sampean curhat iki lho. Kowe duwe masalah, wah tas putus karo dok ini misalnya lah. Aku tas putus karo dok iku terus awakmu curhat karo kancamu. Lah berarti curhatmu itu kan membutuhkan orang lain sapa? Ya kancamu. Gitu. Jadi tidak mungkin manusia hidup di dunia itu tanpa adanya seserawungan atau pergaulan. Pasti ada. Dan itu tidak bisa dipungkiri. Fitrah manusia itu diciptakan karena memang kita itu untuk saling membutuhkan. Paham nggih? Kula lanjutaken. Ada buha utawi pira-pira tata kramane muasyarah. Iku kathiratun akeh minha iku setengah saking kathirah utawi akeh ini mau. Tola qatul wajhi utawi ajre rai. Maksudnya piye? Tata kramane adabe pergaulan dengan manusia yang lain itu banyak. Salah satunya adalah ajre rai. Kita itu apa? Menunjukkan gestur, kemudian apa bahasanya mimik, kemudian apa? Wajah yang sumringah. Ora oleh aja mecucu wae. Duwe masalah, tapi lek karo petuk karo wong aja mecucu wae. Nyapa ta mecucu wae ora duwe dhuwit padha. Mergo ora duwe dhuwit iki kabeh ya mesti ngono kuwi. Sapa ora duwe dhuwit, kabeh ora duwe dhuwit kecuali kalau dia bekerja. Tolaqatul wajhi utawi ajre raiwalinul janibi lan lemese karo sisiane wal isgha'u lan ninggalake ila haditsil asyiri maring omongane wong kang nyerawungi apa iki maring omongane wong kang nyerawungi wal waqaru lan anteng bila kibrin kelawan tanpa sombong. Jadi awake dhewe ketika bergaul itu satu menunjukkan muka yang sumringah, ora oleh mecucu. Kemudian kita meninggalkan omongan-omongan yang tidak manfaat. Contohnya sapa? Rasani. Nanti bergaul ngene lho kelompok karo manusia yang lain karo kanca-kancane dhewe no. Sedih lek kadung kumpul sing diomongne liyane rasan-rasan ora enak. Biasane sing sok rasan-rasane wong lanang wong wedok biasane. Wong wedok. Utawa ngomongnya sesuatu yang tidak bermanfaat. Ngomong yang tidak menambah keimanan dan ketakwaan dalam diri kita. Niku lebih baik ditinggalkan. Wal waqaru bila kibrin lan anteng kelawan tanpa sombong. Awake dhewe lek sarawung karo wong bergaul dengan orang itu tidak boleh menunjukkan sikap yang sombong. Sombong maksudnya piye? Gumedhe maksudnya piye? Besar kepala. Maksudnya saat ini kan usum nih. Ini sedikit cerita aja. Usum saat ini ketika ada bukber adu outfit dan seterusnya. Ini angsal mboten. Tenang salah iki lho, kitab lho sing ngomong. Paham? Dudu aku sing ngomong, iki lho kitab sing ngomong. Berarti ngapunten istilah adu outfit terus menyampaikan pencapaiannya itu adalah salah satu bentuk kesombongan. Nah niku mboten angsal niki bila kibrin iki lho. Mboten angsal. Ya ketika petuk karo koncone ketika undangan bukber sing diomongne apa nakokne kabar. Terus saling sharing, piye pengalamanmu ketika ngene. Golek pomo enak info-info tolong aku kabarono ya. Atau kita sharing-sharing yang intinya pembicaraan itu lebih meningkatkan kita itu kepada ketakwaan kepada Allah.
Lek posone bukber sing diomongne ya masalah poso lah. Tahu piye ya wong ki lek hukume poso lek model ngene iki piye. Nah, iki sih berdiskusi masalah hukum fikih puasa. Ini kan bagus toh, sing diomongne ya berbobot. Wah, bukber sing diomongne bab hukum fikih puasa. Wih, jarang sekali. Oleh saiki sing diomongne apa? Yang ngono kuwi pencapaian adu outfit. Jamil era Rolex moh. HP-ne era iPhone 14 moh. Tumpakane era motor Ninja moh. Nah, itu kan otomatis ada pembicaraan yang mengandung unsur kesombongan niku mboten angsal. Lho kadang sing garai kula napa bergeleng-geleng kepala. Kadang bocah-bocah sakniki nih. Wong saiki iki bandino lek bukber. Kadang sangke awake dhewe iki keseringan bukber barang ngono kuwi, akhire salat maghrib ya ora dilakoni, trawe ketinggalan, daruse malih ora kopen. Mergo nyapa? Mergo keseringan bukber. Bukber niku angsal, estu angsal, apalagi kalau tujuan niatnya itu untuk menyambung silaturahim. Wah, bagus. Tapi kalau justru bukber itu disalahgunakan sehingga kesunatan ibadah yang ada dalam bulan Ramadan itu justru kita tinggalkan gara-gara kita napa lek ngarane ngebotne sesuatu sing no manfaat itu tadi, itu tinggalkan. Ngerti? Mulai nek kancamu bendina ngejaki bukber saurono. Makmu apa ora masak ning omah apa enggak ngejaki bukber. Berarti tandane apa bocah wi ora kopen. Lanjut nih ya. Konti emang. Wasukutu lan meneng indal hasli ing dalam nalikane guyon. Dadi lek guyon wis sebatas guyon, aja terus guyon napa lek ngarane menyinggung fisik. Guyon yang menimbulkan gelo itu apa? Rasa sakit hati. Guyon yang menimbulkan kekecewaan. Guyon itu kan asal guyon itu tujuannya apa? Ben ade bahagia to nggih. Guyon ini kan ben ade bahagia, tapi kalau justru awake dhewe guyon ini justru menimbulkan gelone koncone awake dhewe, gelone wong-wong sing awake dhewe jak omongan wi kalau bisa dihindari. Wasofku lan mengo anizalali saking kepleset. Wal muasatulan bolonge watarkul iftikhari lan ninggal gumedene biljahi kelawan pangkat wal ghina lan kesugihan. Jadi awake dhewe iki yo napa lek ngarani awake dhewe kudu iso njaga awake dhewe iki saking keplesete wong sing awake dhewe srawungi. Contoh, dhewe sering bergaul dengan teman kita, di lain sisi teman kita itu ngapunten punya kebiasaan sing negatif. Misalnya seneng ndeloki video-video sing ora genah ngono kae. Atau koncone awake dhewe iki sering ngapunten seneng ngombe misalnya. Nah, dhewe iki kudu iso njaga. Ya. Atau koncone awake dhewe ngapunten sering nyewoni LC barang. Neng ndi? Neng micet. Oke. Kita harus bisa menjaga itu semuanya. Watarkul iftikhari lan ninggal gumedhe biljahi kelawan pangkat wal ghina lan kesugihan. Awake dhewe ya ora oleh kuwi lho, tak omongane sombong atas pangkat, sombong atas kekayaan. Mboten bareng. Masih pripun? Ya ngono mong, iPhone 14 moh. Lek era jam Rolex moh. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono iftikhar iku mujibun iku mujibul lisukuti jalare maring padune sesrawungan. Jadi gumedhe kesombongan itu adalah
sebab musababnya timbulnya satru ki apa? Permusuhan dalam pergaulan min ayunin nasi saking pandangane manungsa. Wa min halan iku setengah saking adabe napa? Adabe wong sesrawungan iku wau. Kitmanus sirri utawi nyimpen rahasia. Nggih. Dadi lek enek kancane dhewe curhat ning awake dhewe dan itu ngapunten curhat itu mengandung aib. Awake kudu iso nyimpen rahasia. Aja disebar-sebarne. Kuwi jenenge lambe ember. Lambe ember. Aja disebar. Li annahu karena sak temene kelakuan laki mata ora ana ajine iku maujud limalla yaktumul asrara kedue wong kang ora bisa nyimpen sapa man al asrara ing pira-pira rahasia. Jadi seseorang yang tidak bisa menyimpan rahasia orang lain itu orang itu tidak mempunyai harga diri, ajine apa harga diri. Jadi wong sing lambene ember barang ini tidak bisa menyimpan apa lek ngarani apa menjaga harga dirinya. Qala syairu wis dawuh sapa syair idal mar'u tetkalane ora bisa njaga sapa awak-awakan lam yahfat tegese ora bisa ngreksa sapa mar'u salasan ing perkara telu. Fabihu mongko adola sira walau bikafin senajan ana apa adol iku bikafin tetep kelawan epek-epek mirromadi saking kerikil wafaun rupane nepati janji lisodiki maring kanca raket wabat lumalin lan weweh bondo wakit manusiri lan nyimpen ing pira-pira rahasia fil fuadi ing dalem jerone ati. Maksudnya pripun? Jadi ada syair itu yang mengatakan wong kuwi kudu iso njaga 3 perkara. Lek sampai wong ki mau ora iso njaga 3 perkara iki, wong iki wis enggak punya harga diri dolen. Walaupun harganya itu dengan segenggam kerikil. Segenggam kerikil iki piro larang itu? Kan enggak larang belas segenggam kerikil. Tapi lek anak wong kok tidak bisa menjaga 3 perkara ini, maka orang ini seorang regone. Tidak ada harganya. Apa 3 perkara ini apa? Yaitu wafaul lis-sadiqi, nepati janji. Ketika orang itu sudah berjanji maka dia berusaha untuk menepati. Lek wong wis sok janji terus dia tidak bisa menepati, maka sudah hilanglah harga dirinya. Wabat lumalin lan weweh bondo. Wong sing lomane apa sregep sok awean koncone sok nraktiri koncone ngono. Lek punya rezeki lebih koncone traktir ya ning kantin sekolah atau ning ndi melu aku ning Maksri apa ning Mbok Rip misale ya tak traktir mangan misale ngene bariem misale. Wes mano sak losmu entek soto 3 mengkok los misale. Ketika dia punya rezeki lebih. Wakit manusaroi lan nyimpen ing pira-pira rahasia. Kemudian yang ketiga adalah orang yang bisa menyimpan rahasia. Walaupun rahasia itu di dalam hati. Jadi 3 orang tiga perkara ini ketika seseorang itu mampu menjaganya, maka orang ini mempunyai kemuliaan di diri, tidak jatuh harga dirinya. Apa? Menepati janji. Yang kedua adalah loman, so awean kuwi mau. Yang ketiga adalah bisa menjaga rahasia. Ngoten nggih? Nggih, ini sepertinya babnya sudah habis. Adabul mu'asyarah. Pun wonten pertanyaan apa mboten? Sinten? Mas Riki atau Mas Brohim atau Mas Ari atau Mas sinten? Mas Dian atau Mas Radip atau Mas Saikul, monggo wis takono sembarang. Nggih, pripun Mas Ibrahim? Yang pertama itu arti dari kesombongan itu apa?
semisal kita mempunyai baju yang bagus, itu apa termasuk kesombongan? Nah, yang pertama. Yang kedua, semisal kita mempunyai teman atau teman dekat yang mempunyai kebiasaan yang buruk, itu bagaimana cara kita sebagai teman baiknya itu mengingatkan atau mengajak kepada yang lebih baik. Nggih. Sampun? Pertanyaan dari Mas Brohim. Kesombongannya mau seperti apa? Maksudnya lah awake dhewe iki misalnya nggawe baju bagus itu apakah termasuk dengan kesombongan? Kesombongan itu maksudnya begini, Mas. Kesombongan itu menganggap bahwa manusia itu tidak lebih dari dirinya. Jadi sakliyane aku ki ya wis rendah. Sing apik ya gur aku tok. Tapi ketika statusnya kita itu memakai baju dengan niatan, misalnya saya memakai baju karena ya aku mensyukuri Gusti Allah ngekei rezeki nang aku iso tak tukone klambi apik kita gawe terus akhirnya tak nggih ibadah. Ngono lah. Kemudian baju ini tak pakai, kemudian saya menunjukkan bahwa saya itu diberikan rezeki Allah, tanda kita itu bersyukur, itu bukan kesombongan. Tapi lek terus akhirnya gawe klambi apik terus petenteng ning ngono kae, terus akhirnya wis delok klambi ku apik iku rego larang iki merek luar negeri, baju impor misalnya. Terus akhirnya dengan apa? Dengan apa upaya dan nada yang merendahkan orang yang selain kita, itu termasuk kesombongan. Terus yang kedua, lah adewe duwe kanca prilakune elek, Mas. Kita itu tugasnya selalu mengingatkan. Aduh duwe kanca prilakune elek. Diingatkan terus, aja waleh-waleh. Urusan hidayah urusannya Gusti Allah, gitu. Adewe tugasnya hanya untuk mengajak ke dalam kebaikan. Entah aku bocah manut ora manut, sama sudah gugur kewajiban sebagai seorang muslim yang mengingatkan muslim lainnya ketika berbuat kesalahan. Ngoten nggih? Any question, ada pertanyaan lagi? Bagus pertanyaan Mas Brohim. Berbobot sekali. Mas Radif ada pertanyaan? Betul. Mas Riki, Mas Ari, Mas Dian, Mas Aikul? Oke. Yang lain nggak ada pertanyaan? Nggak ada. Oke. Pun. Kira-kira itu pembahasan malam ini tentang hukukul jiron dan abdabul muasyarah. Insya Allah kita lanjut bab selanjutnya. Nggih, besok hari Ahad. Ngapunten untuk minggu ini kita ganti hari Sabtu dan Ahad. Karena memang kemarin Jumat itu ada jadwal yang mendesak, buatan saged di geser. Jadi kita ganti hari Sabtu dan Ahad. Insya Allah minggu depan kita tetap hari Jumat dan Ahad. Ngaten nggih. Matur nuwun atas perhatian panjenengan semuanya dan kerawuannya di tempat ini. Mugi-mugi sekedik ilmu yang sedikit ini bisa bermanfaat dan bisa kita amalkan di kehidupan sehari-hari. Wallahu a'lam bishawab. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.